monggo sing sampun asal sampun matur Jumedang. Tresno kok bojone uwang yen weruh aku mung iso domblong sing tak jaluk waktu kanggo aku senajan sedelo bisa nambani ayo Mbak.
kangen iki bisa mari yen sliramu wis delem nambani ning tak suwun rino wengi dadi otopo kangen ning ati iki yen mulo siramu wis tak aturi golek bojo sing tresno kaya aku iki bukasane siramu digawe lara ora urung saiki kok wis rada kabeh iki ora perlu diketuni janjiku biyen aku sagup ngenteni ra kena prawane tak enteni rondone ora nyono sampeyan sabar ngenteni ning nyatane tresnamu tulus lan suci sing tak suwun sing gedhe pangapurane andung tresno jejodohan selawase kadung tresno dados lapat wos katon tejane yen brong katon pecara aduh kuwi ragane sinawang tahan ambosane yen besekut wiku patut nyoto jati kopraati aduh lestari yo tatli lokisa saring ayat bebrasake kalingan kodok sak lembar timas kaya wis kocatan rasa seksem ning atiku bacaan desar wasri jobatinku
kuat Mas wis lumayan aku Mas parane matur suwun. Baik, matur suwun, terima kasih luar biasa. Setunggal lajon